Sebagai wawancara dengan Tuhan, asomu teh poso, poso karo sholat, podo-podo karo tugas, tugasi podo. Kohirun lilkuwa, mekso lilkuwa maring kekuatan-kekuatan, poso untuk latihan, bendel-bendel no kuwate, dipekso, dikongkon. Iya iku njogo njogo kasirun lisat hatil hawa kasirun lisat hatil hawa kasirun mak masih mecah ya kalau gak penak ya nyirnak no cara saya mecah ya lisat hatil hawa maring kemampuane hawa nafsu. Oh nafsu sing kuat iso kendu ditate niwat poso ono ngombe nok ngiringane dibetah-betahno gak diombe mergo gek poso ono pangan ono ngiringane dibetah-betahno gak dipangan mergo gek poso alladziwa kang utawi alhawa alatun sijine alat di syaiton kedua setan, setan gudo sama liwat nafsu, nafsu sing manggon ana jantung kepengin, kepengin, kepengin nah supaya cek iso gak keterlaluan dilatih liwat poso aduhullah mungsoy Gusti Allah li syaitoni aduhillahi mungsoy Gusti Allah yaku setan, nang setan ditugasno untuk gudok menungso sing nugasno ya Gusti Allah mulaikat ditugasno kon jaga menungso sing nugasno ya Gusti Allah falayam ut mongko raduh opa yaksula yang terhasil minha songgo maksud demi al-ghaflah ma'al ghaflah minha songgo ini apa ya zakat lan saum minha ai zakat pas saum ya maksud dan apa tujuan ma'al ghaflati satane kelalen jadi dengan diwajib no zakat wajib no poso apa tujuannya supaya sama jadi wong apik ku berhasil maka dari kalan yukai mengkono-mengkono al-hajju maka dari kalan mengkono-mengkono saum kena al-hajju tai haji af'alu syakotun syadidatun utai kelakuan-kelakuan haji ku syakotun korkoso syadidatun terberat cara saiki cara biyen ya saiki ya rekreasi haji ku biyen haji kan melarat ke Mekah Medina numpak unta turune panas nggone kemah-kemah saiki nek hotel sing mewah setengah mati kok ora haji plus ya tambah ora nang swarga Mekah Medina tiap cagak iku ana ngombene tiap cagak ana AC ini Masjid Mekah Medina tak podo haji saiki haji rekreasi biyen haji ku melarat pitung wulan ya aku Jawa numpak kapal mau tengah segoro wafi laniku in dalam haji minal mujahada songgo merangi nafsu gak oleh ngene gak oleh ngono dilatih liwat haji haji hati sampean liwat pendidikan nonton pendidikan koyo opo
wong sak Indonesia aja iso sekolah TPQ KB ibtidaiyah KB carane akal sampean koyo opo. Iki torekote Pondok Sunan Derajat lewat pendidikan. Biarkan mereka gak karu-karuan. Tidak, harus mulai alumni nono seno kono, nono kono, nono Golkar, PDI, P3, PKB, silakan. Nono sembilani Prabowo, nono sembilani Jokowi, silakan. Nau kan laporan apa? Wes sing rukun ta melaku bareng, sing kadung sembilani Jokowi sakarpe, sembilani Prabowo sakarpe. Alumni kene macem-macem, di sing manfaati, di sing bantu sama niku direwangin lah mana gak kangen cerita. Niki lho contohnya lihat mujahadah kita lewat pendidikan pondok. Ma yaksulu bi ma apa barang yaksulu kang hasil bi lantaran al-ilam. Apa al-ilam? Apa yus lorone ati lah gambangane. Ngelarakake loro. Mujahadah yang ngono ku. Sengsoro melarat ngelarakan kanal kolbu ono po ati hadiron iku hadir maaf adi satani piro-piro kelakuan-kelakuannya haji kibian kabe caska yang unuku loh sengsorone awlam yakun utawara ono po haopo awlam yakun utawara ono po kanal kolbu hadiron. Amma sholat itu anak putai sholat falai safiya ura'ana ufiyain dalam sholat ila zikrul angin zikir mara zikr wakiru atun lan moco waruku lan ruku wa sujud lan sujud waki amal ngatek waku utun lan lunggu naik sholat itu apa tau ngatek lunggu ruku sujud gari sangu bareng haji butuh sangu butuh apa. Pak amal zikru anak buat dzikir. Fa innau saat temen dzikir mujawaratun wa munajatun ma Allah. Itu kata-kata jiwarun ya. Peparek namanya. Jiwarun ana yang tonggo. Mujawa dadi tonggo peparek. Maksudnya tonggonan wek Gusti Allah gak pantas. Wa munajatun nawawancara laporane kenek ma Allah satane Allah azza wa jalla zikir dan siji wong siji rata-rata zikire wong Jawa iku gak ngerti karepe iku apa sing garahi tadi. Nah zikir kudu sesuai dengan kebutuhan. Zikir padha karo sowan presiden, zikir sowan Gusti Allah. Sing diwaca kudu sesuai donga apa sing aman karno aja pisan-pisan maca gak karuan gak roh karepe ku apa. Zikir donga kudu ngerti karepe lho, njaluk apa, njaluk duit, nang njaluk mangan, nang njaluk ngombe. Ring Gusti Allah juga begitu. Iman munajat. Kadang-kadang istighosah ben gak ngerti karepe kok. Njaluk apa kok niku ya mbuh. Terbalik malam. Antara dungane kali tujuan ini ya udan padahal nggawe uyah itu mau udan kapok aku panwatuk ya tau mbak ini duduk kelopo langsung hilang ya cacak ya duduk kelopo duduk degan ya degan malah aku kadek watuk entek telung gelas duduk degan tau mbak gak dek gula gak dek apa langsung resik ini kan kotor jeroan ini berarti kan kotor kakean mangan gak karuan nanti kini kadek watu biasanya tapi gak ngerti ya bareng kari-kari ngerti apil bareng gak usah dilarak duduk kelopo duduk degan ceglok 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 hilang ternyata kini ini resi watu itu kotor pilek nah iso nira aku jajal watu ya karena duduk degan timbul itu umbek no kaya gini, ini harus ngerti apa anak watu itu siapi ya. Nah, kaya degan enak degan sampai kelopo podo bayi tapi lebih gede khasiatnya kelopo kaya sana tapi gak enak-enak degan, duduk degan
Umbi ceklok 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 nah. Kok ana telung gluntung. Dia gara-gara watuk ya. Di lantuk kira atau narukun di fa amma ayakuna al maksud bindu fa imma ayakuna imma bayo fa imma ayakuna ono kalane ento ono al maksud apa tujuan bindu kaunu hitoban bindu songko di jah sampai hilang gara-gara meneng. Gak ada rujuk ini. Sholat, rukuk, kira'ah. Gak metuk ada rujuk ini. Nah itulah itu. Gara-gara meneng, gara-gara watuk sampai hilang. Rujuk itu lah imane ini. Ini di sini cocok pasti. Zikir. Mindu songo zikir al maksud mindu songo zikir kaunu anane zikir hitoban iku omong-omongan karo Gusti Allah ya wawancara karo Gusti Allah laporan karo Gusti Allah kene muhawara ta mujawara ya ha meneng bae wae ngono-ngono aja ndemer wong arep muhawar ujawaro gak patah podonya asin salah singarpi ini motone gak patah katok lho ini jiwar pandai muhawaro maknanya ku matur matur marah Allah laporan ini ujawaro peparek jiwaro wa muhawaro tan lan laporan to matur laporan marah Allah pikir ku mek laporan ring Gusti Allah lapor apa sampean. Ail maksud ae tujuane mindu sangka zikir al huruf iku hurufe wal aswat lan suarane imtihana karena nguji lisan lisan maring cangkem bil amal kawan praktek tapi kawitan zikir kudu sing penting cangkeme dilatih la ilaha illallah la ilaha illallah nglatih cangkeme sik. Yang penting cangkeme dibiasakno zikir la ilaha illallah suwe-suwe pelan-pelan. Ditoto muhawaroh kaya-kaya laporan ning Gusti Allah munajat. Tapi kawitane sing penting cangkeme ilate zikir la ilaha illallah to Allah Allah. Kabeh ku latihan dhisik lho, kamantum tahanu kaya oleh den uji. Al ma'idatu wal farju al ma'idatu wal farju bil imsak ngopo saiki gampangane wis kandungan lan parji ngono bae ana sing gampang bil imsak kala menyegah bisa main dalam poso padha weteng lho dibo gak biasa mangan-mangan dilatih poso parjine dilatih leren waktu poso gak leh utek-utek parjine ngil kabeh ku latihan wong nafsune kuat parjine kuat dilatih liwat panganan dan poso iku nek iso panganan apa sing iso nggarai nafsu kuat itu didoi siji wong siji lho wah aku nek mari mangan iwak kok alah ya aja dipangan iwak lho. Aku nek mari mangan gula kok ngene aja dipangan gula. Nek nemen uyah. Wis gak mangan uyah kendo kabeh sampean. Nanti poso aku ninggalo panganan-panganan sing kira-kira nggare nafsune kuat. Kok ndo haramno aku ngono. Biyen tau krungu pidato kok. Ngelokno wong poso ninggal uyah, poso ninggal mangan sambel ninggal mangan iwak iku goblok iki mau. Pidato itu, orang di orang sedari lawas saya kadang gak ngaku gini ngurung kupingku jangan ngono gak ape
Wong kencing manis gak le mangan gula lah ngono ta cah, darah tinggi gak le mangan sate. Kencing manis mangan gula berangkat ing kuburan temen. Semunoko saiki nafsu kekuatane liwat panganan. Qurane ngomong ngono. Panganan opo sing gare sampeyanku? Nafsune kuat aja dipangan. Kene tahu ya biyen. Mang segotok 40 dina tak latih sampean tahu. Segotok mbek banyu. Gak ono iwake gak ono sego. Lho, bahkan kene rialat nang ngisor gunung. Diri ngoni mbek wong tuwek nduwe langgar. Niku. Ibuke Pak Hamim, Pak Hamim Medhedo. Koncoku. Langgari cilik nang. Wis ngono ku. Gak eleng wis tuwek sahur ku. Saya diliwat no sego anget ini. Kowe gak sakno. Makku ta gak ngono. Lha kok ono wong tuwa ngene sedo wae. Tahun 72 gak salah biyen. Latihan. Ya gak nuruti nafsu, nafsu, nafsu lho sedok lulus saiki iso ngurusi sampean rino wengi sama dicalokno dadi pegawai negeri kene moh. Calon ketua DPR kene moh, gak ngurusi apa. Tak ngurusi pondok ae. Partai apa biyen gak ngrebut kene. Kene moh kabeh. Diterusin mau. Bil imsa kelawan nyegah visomi kelawan poso ing dalam poso. Wa kamayum tahanu kaya oleh kamayum tahanu diuji dari imtihannya. Al badano pawa bimasyakil haji klan rekosone haji kicoro bien haji rekoso saiki gak bien haji melaku ya durungono montor mbak unto. Wayum tahanu lan den uji alkohol buapati bimasyakoti ikhroji zakat lawan rekasane ngetokno zakat wakti to ilmal al maksuk lan maring akan bondo al maksuk kang den senengi duit sing disenengi dikurbakno diwenakno kanggo bangun masjid bangun opo. Begitulah gampangane. Nanti kabeh iki liwat latihan. Latihan paling top ya sampean kabeh iki dilatih seneng-senenge dolan, kongon mondok. Dipaksa jamaah subuh, dipaksa jamaah wiritan mari maghrib, dijogo keamanan iki latihan sik dadi wong. Kene pian gak dipaksa mondok mek bapakku ya mari. Bisa diugal-ugalan gak karuan pegawene pencak pian. Itulah gampangane. Wala sakalan orang no mamang. Ana adal bahadilun. Ndi. Wala sak ana adal saat mekilah bagian bahadilun iku salah. Wala takhrik. Fa inna takhrikal lisan. Saat temen gerak no cangkem bilahayaan kelawan ngomel-ngomel tender membel ngoceh kena ngoceh iku ma'akhofau alal ghofil ma'akhofa kok coro makna asli makna murote enteng banget ma'akhofau ini makna murote asli ma'utai opa akhofa ngenteng akan ma'hu ing takhrikulisan ama masih ngono ya ma utai opo yuk aku fangen deng akan mau ing takhrik kulisan ini arti nih enteng banget hu takhrik kulisan alal gofil yang ngatasi wong kang lali walai saurano fi ikang ing dalem takhrik kulisan imtihan apa ujian no iki salah cara aku pendapat ini iki ini pendapatku Joko Cangkem paling wabot. Niki jare enteng Joko Cangkem le saiki cawedok terus sing cangkeme ngeyel bae wabot carane nglatih supaya meneng nek gak dipaksa liat poso meneng. Ini poso meneng ya ono biyen iki poso gak le ngomong kok latihan. Ono nek jarene gerake cangkem enteng wah iku lak cara Imam Ghazali cara aku abot iki akeh bujate menungso muga cangkem kok. Di Joko Cangkeme yo, jangan ngomong sing gak karuan.
Itulah gampangannya. Falai saurano fi ke endam takhri kulisan imtihan apa ujung ngono pra ujian para iya nek gak diuji gak iso cara aku. Min haisu innahu songos kirane sak temene takhri kulisan ngocehe cangkem gampangane mau. Amalun iku siji ning kelakuan. Balil maksud balik utahe tujuane al huruf iku huruf. Min haisu innahu songos kirane sak temene takhri kulisan cangkeme mau. Nek kamu mangkel iso ngrasani lho. Cangkemmu sakjane katut suara hati. Dadi sing ditoto ya perasaane atine iki lho. Walai aku ora ana. Apa takhri kulisan mau. Iku mukroban. Iku ten jelasno ngono bae eropa. Illa bi hudur kopi kejaba kelawan ilinge hati. Dadi sing metu teko cangkem iku suara hati sebetulnya itu. Nah, nyatane kene iso ngulang ya mergo suara hati. Gak ndek suara hati gak iso ngulang lho. Tapi suara hati bukan hati sing ono dodo tapi hati sing ono utek, suarane utek, akal. Akal sing ngerekam ilmu-ilmu kaya ngene iki. Akal penasihati menungso. Gara-gara akal lho malah kene iso ngomong, iso ngoceh, iso macem-macem. Wong Jepang iso gawe pesawat ya muga uteke. Utek iso pinter nalikane belajar. Utek iso pinter golek ilmu laduni. Ya iku pituduh-pituduh bisikan-bisikan Tuhan. Sing nomo bisikan Tuhan itu kan akale menungso. Ngapa Gusti Allah lho sing gawe kaya ngono iku. Fa ayyu su'alin ta dindining pitakon fi kali dalam pengucape wong wong ai musalli ya ihdinas siratal mustaqim mungkin nuduhaken jenengane ing kita asirata ing dalan al mustaqim kang jejeg ida kana nalikane ana alkol apa ati wa filane ku lali apa gunane sampean maca Fatihah nalikane lo ati saman lali sing maca cangkeme tok ya durung ana hasile kadean nek iso cangkem iku ngetokno suara hati iso ngono nalikane ngerti karepe robbi firli warhamni ane gak ngerti maknane ya atine gak iso ngomong babe kudu ngono nek iso saman kudu ngerti cara jawane bengak-bengak Allahumma Allahumma jo apa mboh la mari. Rata tak ngono ya, wedok-wedok nek istiwasa. Tunggu ne dawa sak sepur truthuk nang karepe apa gua ngalor gak ngidul pirang-pirang lho kene. Ndonga iku sing penting-penting sing sampean ngerti maksude. Ngerti maknane nek iso ndonga cek ana gunane. Pun gak suara hati gak iso sambung dengan Gusti Allah. Rata-rata ndonga suara cangkem. Kok maknane gak ngerti. Itulah gambangannya. Apalagi nalikane salat Fatihah iku wajib ngerti maknane, ana wong gak ngerti maknane Fatihah sing tolol iku. Mosok ben rakaat wajib diwaca. Cara jawane gak iso menungso. Itulah gambangannya. Wa idza lam yak kauna tadarruan wa du'an. Wa idza lam yak se apa iki kaunahu kau tantoruan wadoan fa'i masyaqqa di takhlisan
Wa idza lam yuksad ya nalikane ora den tuju. Apa kaunu anane soalin fi qawli ya ihdinash shirotol mustaqim. Tadru anu DP marang Allah wa doa lan donga. Iku tau doa wa doa lan donga doaane. Anek kapan sampean maca Fatihah gak tujuan donga, mek cangkeme tok go gak ngerti maknane. Koyane koyo khusuke kata njaluk apa embo lah mari ngono. Nek ngono fa'ayu masyakota dan dindine rekoso, kangelan rekoso, fitah kiri-kirisan dalam gerakno cangkem. Bi lantaran su'alin fi qawli mau. Ma'al ghuflati satane lali lah terus gunane apa cangkem maca di fase-fase no Ar-Rahmanir-Rahim apa makne mbuh ya mari ya nanti kudu ngerti lho kabeh iki kapan tugas yang ngandani wong-wong yo nalikane ndonga nalikane kudu ngerti karepe cek ibadah iku ana gunane bak suarane cangkeme. Lasiama apa maneh? Ba'dal i'tiyat. Hadza hukmun akhum akara. Sause biasakno. Hadza utawi ikilah rujuk menguri ya. Hukum ay hukmul akar hukum pira-pira zikir-zikir. Iku gek zikir ya. Gek ndonga. Saman kudu ngerti apa sing sampean jaluk. Dadi nek iso suara cangkem samane iku padha karo mic ngono ya. Nganut apa jare suarane padha karo radio apa jare suarane kene. Cangkem sak apa jare suara hati. Pal aku lu balik ngucap sapa ingsun. Lau halafal insan. Lamun sumpah, sumpah sapa menungso. Wakala ngucap sopo insan la askurana fulahan. La askura bakal matur kasuwun temen sopo ingsun. Bakal nyukuri temen sopo jagenek fulanan ing fulan. Wa usnialan ngelem-ngelem temen ingsun alai marang fulan. Wa asalan jalu ingsun du ing fulan hajatane kebutuhan. Suma jarat nalikai rumah kuali alfat apa kata-kata walafat mau adalah tukang nuduhna ala hadil ma'ani ngatasi kila piro-piro arti ala lisan ngatasi cangkeme insan finawing dalam turu kaya apa ini ono menungso ngomong temenan aku bakal matur kasuhun temenan aku bakal jaluk renggone pak lurah tapi ku turu wong emang ngelindur. Cangkeme ngomong ngono. Ini kan butan swara sing metu teko swara hati, akeh wong nglindur ngono. Kaya apa? Ya maya biro fi aminihi. Lam ya biro. Ora usah netepi sapa insan fi amini dan sumpah insan, jalan sumpah-sumpah. Ya sumpah mbek turu. Nah iki temen diterusno. Sampai sama sumpah apa kabeh iku sakjane sing kena perkara kena metu teko suara hati. Akeh lho saiki wallahi wallahi tapi nek cangkeme tok. Ya padha kene taun delok bal-balan nang Arab. Cah cilik-cilik bal-balan wallahi wallahi nang tu wallahi ya dilarak wallahi we. Dadi nek Arab wallahi iku kaya-kaya gak ana gunane. Kawur kabeh saiki wallahi kene nek muni wallahi iku wah resiko sing gedhe. Nek Arab perang biasa. Jual beli kalau awal tadi asal wallahi gak oleh arep muni wallahi ki opo mun cangkeme tok bukan wallahi sing keluar dari suara hati ya kaya-kaya yo apa cah yo enteng kandungane iku sampe muni wallahi masalah lam yabir fi yamini walau jarat ala lisani fi dzulmatin lamun lumaku
apa al-fatmu ala lisan yang kita cangkemi insan fi dzulmati yang dalam peteng wadhalikal insan utai mengkono menungso ha dirotun iku hadir wawa haluta insan sing ngarep iku layak arif orang ngawur sopo insan ngarep mahu ing dhalikal insan nguriya huduro ing hadire layak arifu huduro ing hadire insan nguri dhalikal insan walaya orang ngari sopo insan ngarep hu ing dhalikal insan sing nguri layak sirara dadi sopo insan sing ngarep baron fiyamini baron iku bagusi fiyamini dalam sumpai insan sing ngarep mau ilayaku nukorno ora ono pokalamu omongani insan sing ngarep hitoban podokaru ngomongi wanut kon lan ngucap no ma'ahu sartane insan sing uri insane loro lo malam yakun selagi ora ana huwa sapa insan sing uri hadiran iku hadir pikor bin dalam insan sing ngarep awas insane loro lo dadi nek ana wong ngomong hanya cangkeme tok peteng-peteng gak ngerti nek ana kancane nok ngiringane demi Allah kata-kata nih, aku pengen main duit fulan tapi gak ngerti fulan no ngarepe ngomong njuru kamar iki peteng-peteng lho sumpah-sumpah kayak ngene iki lho iki sumpah sing metu teko suara cangkem roto-roto ini suara cangkem biasae gak sampe jero-jero sampe wajib-wajib sampe itu akeh lho ngene iki pirang-pirang lho tadi kaya-kaya yang diseleksi yang ngandung-kandungannya suara hati persis pada karo HP lah HP itu nek disetek, di ces ya, ada isinya, gak ada ya, gak lalu kapan ngomong dengan suara hati lah, ini biasa sambung sampai gak ibe begitulah gampangnya khusyuk karo gak jadi rata-rata orang sembahyang itu ya suara cangkem gak suara hati akibatnya sholatnya ya gak ketompo cara hakikate iki mek nyindir ngono lho maksude iki mau piye bisane sama nalikane sholat nalikane ndonga iku dengan suara hati bukan suara cangkem ku sing sambung dengan Gusti Allah ku suara hati itulah gambarane falau kanat lamun ono tanjiri kulumaku obadil kalimat ikilah kalimat ala disana ngatai cangkeme wah ini gak dobel loro ya terus kadung ini ya cangkeme insan sing ngarep wah wah tai insan sing nomor loro insan hadirun insan itu dobel loro kadung rono ya wawah hadir ku hadir ila anahu kejopo sak temene insan sing ngarep ya fi bayat dinaring dalam padangi rino oh filan terlali likaunihi mare anane insan sing ngarep mustagri kol-kol hamiku coro saiki apa cahaya musatno konsentrasi no boyo mustagri kok ngerno hami cita-cita marane musato konsentrasi dipikir karena pikir-pikir malah arga biro-biro pikiran-pikiran walam yaku nang ora ana lahu kedu insan sing arep sapa kosdu tujuan kosdu taujil hitop apa tujuan ngadepno omongan ilahi marang insan sing uri indanutki nalikane oleh ngucapno insan sing arep insane loro lho
Lam yasin mongko ora dadi apa apa insan sing arep baron iku bagusi fiamin ing dalam sumpai insan sing arep. Wes iki giring sampean lho. Saiki insan ngarep kaya sampean, insan kedua Gusti Allah, maksud begitulah. Nalikane sampean ndonga. Lho, kaya-kaya Gusti Allah gak nang ngarepe. Kaya-kaya sampean omongan karo Pak Lurah, Pak Lurah gak nang ngarep sampean. Iki contone sampean nalikane sembahyang. Padahal saiki ngomong Pak Lurah, kula nyuwun nyotro dateng panjenengan Pak Lurah, kula sedekah dateng. Tapi Pak Lurah gak ono nang ngarepe. Ini bodoh karo zaman sholat, iya kanak butuh kaiku nak ngarepe lho dateng panjenengan. Tapi hati-hati, nek muni ngono musanan gak eling hati, nek bodoh karo ngomong Pak Lurah kalau zaman ke Iotro, tapi Pak Lurah nak ngomong Jakarta kono. Ini maksudnya begitulah, diulak-walik mau. Jadi kaya-kaya nalikane zaman dungo, nalikane sholat lah musanan jaluk tapi gak ngerti apa sing dijaluk iku ado karo iki rata-rata Jawa iku ngono iku takon ya iya ya karek aku ndonga apa karepe apa embuh nah nek ndonga ditata cek ngerti karepe apa sing sampean jaluk kok akeh nane akeh dungane tok ki apa akeh dungane sak pirang-pirang gak ngerti karepe iku gelombange gak sambung mek Gusti Allah. Begitulah maksudnya kait mau insan-insan karepe mek iku mau. Kira gambarane. Walasaka iku. Walasaka lan ora ana mamang. Fi anal maksud dalam sak temene Kang Den tuju minal kira asonga maca-maca. Maca Quran, maca apa, maca nalikane salat to iki, bab salat to iki. Wal azkara dzikir wal Wal adhkar alhamdulillah kumuji marah Allah wasa ngelem-ngelem marah Allah tandor lan DP-DP marah Allah lakabe wadu alandungo wal mukhotob kang den dawi kang den omongi ku huwa utai mukhotob ku Allah Gusti Allah azza wa jalla padahal wakol putih atine wong wae gak repot wong berarti musoli ya terus jawabannya kono bihi jabil guflati lawan aling-alingnya lali makjubana kalian andu sangwa Allah walayar orang ningali sopa wong huing Allah walayusat orang ningali padawai wong huing Allah lho roto-roto nalikane sama zikir istighosa nalikane sholat katok-katok ngelem-ngelem DP-DP jaluk-jaluk regoro tapi karpe sampean gak ngerti. Mek cangkeme tok sing kaya-kaya tapi lali nek Gusti Allah iku nek kapan gak dilingi kok gak sambung gelombangi. Ilang rata-rata salate wong Islam iku begitu. Gelombangi gak sambung. Nek dilatih supaya gelombangi sambung karo Allah. Carane kaya apa pelan-pelan ditata jaman nok pondok iki cuma bahasane tok sing diapi-apii tapi lali saman salat iku omong-omongan karo Gusti Allah balua balik utawi uatai wong gofilo niku lali niku anil mukhatab sangka Gusti Allah kang den omongi. Waktu sampean maca Fatihah, waktu donga Rabbi firli warham sampean njaluk apa lho? Lali nek sampean mir Rabbi firliku njaluk sepura ring Gusti Allah. Itu suara hati lho sing iso ngetokno suara cangkem mau aja nganti gak. Walisanu ta cangkeme wong ya taharaku gerak apa lisan bi hukmil ada kan hukum kebiasaan aja nganti musana mek bengak-bengak kaya cah cilik pujian ngono. Sampai kelasnya pujian no astagfirullah robbal baraya aku tuh eling Gusti sampean sepuro piro-piro dosa kula supaya cek sambung gelombangnya dengan Allah jika suara sing keterak angin ilang sedaya ilang notong ini tugas sampean temenan lha iku gampangane
aja kok hilang. Ayo hilang. Wal mukhatab wallah wa qalbu bijar mahjubun anu. Iku apa nih wal mukhatab? Apa nih? Pirang baris. Kita fama abad ya. Fama utai fama abad makna murad aduh banget. Nek makna asih fama utai apa abad ngeduhaken apa ma. Nek makna murad aduh banget. Hadza pikilah. Ghafilun wa ghafil al ghafil. Anil maksud sanggo tujuane bi salat kelawan salat. Dadi musan tujuane salat itu omong-omongan karo Gusti Allah dadakan gak ngerti maknane apa sing diwaca. Ya mari cah hujat kabeh. Eling itu tugas sampean di sekolah taman kawak-kawak. Diulangi wong Islam itu supaya ngerti apa maknane sing diwaca sak jroning salat. Jika umek kau ceritane mau, itulah gambarane. Alati syariatnya kang den tindak nopo sholat. Litaski lil kolbi kanggu bersi hati. Utung-utungon sing diwocok sakjo kanggu ngersi hati. Nek iso metu tukon suara hati lan ngerti karpe. Watadid dzikrillah litaskilil qalbi watadid dzikrillah ya lan nganyar-nganyaro zikir marang Allah azza wa jalla warusuhi aqdil iman lan tumancepe cara saya akad perjanjian jeneng akad akate iman bihi marang Allah. Nah bukti anu sampean percaya ring Gusti Allah liwat cangkem sampean ring Gusti Allah lah gak ngerti karepe ya mari mbulet gak karu-karuan. Iki babe salat kabeh lho khusyuk iki syaraté salat ketompo yaiku khusyuk iso khusyuk muga ngerti apa karepe sing diwaca sampe kaya ngene abote mau. Hadza utawi kelah hukum iku hukmul qira'ah hukume maca iki gek maca donga-donga surat-surat sing diwaca sak njuring surat-surat wis anu kadhewan Fatihah bae nek surat sing diwaca gak usah ngerti gak apa-apa kang wong Jawa tapi Fatihah karo donga-donga sing diwaca wajib ngerti nalikane salat diwaca wajib lan dzikir. Wabil jumlati pokok itu garis besar pokok ini lo. Fadil khosoh utawi ikilah khosiyah ya. Khosoh khosiyah fadil khosiyah utawi ikilah faedah faedah nama ya. Iku lasapi laurono dalan ila ingkaria maring ingkari al khosiyah. Menek diangen-angen sing dhewe kula iya ya. Dheweke nek salat iku lak apa jembalik-jembalik. Gak ngerti apa karepe. Padha menan nalikane sujud kemudi subhana rabbiyal a'la iku tumusatno konsentrasi lali segala-galanya. Kaya-kaya gue senang ngarepe disujuti, dilapuri. Dan gak ngerti maknanya lah. Batu itu kayak ngapal, ngapal batu gampang. Tuker emplas kayak ngapal. Aneh aja. Fadil khosyah lasa ila ingkarya. Orang dalan maring ingkari khosyah finut yang dalam. Pengucap itu dia ngucap. Watan mizan bidan yang khosyah. Anil fi'li songko kelakuan. Iku apa sing diucapno sak njuring salat kudu ditata diwolak-walik kudu ngerti apa karepe. Wa amar ruku ana pote ruku nalikane ruku wa sujud lan sujud.
nalikane rukuk sujud eling-eling lho rukuk iku ngrukuki sapa sujud nyujudi sapa fal maksud ta tujuane bima kelawan rukuk sujud iku ta'zim ngegungno marang Allah. Kotan hale pasti. Tadi sampean kudu betul-betul nanti ke rukuk sujud. Wis kaya lupa segala-galanya. Eling kaya ke Gusti nang ngarep sampean sama rukuki sama sujudi. Iki lho cara ndandani salat sing angel ya. Al maksud at-ta'zim kotan. Tidak bisa tidak wae gak pasti. Walau jasa lamun menang ayakuna mu'adziman lillah bifi'lihi yen to ana sapa wong-wong berarti musolli ya mu'adzima kang ngegungno lillahi marang Allah azza wa jalla bifi'lihi kelawan kelakuane wong wa wa ta wong ghafil ku lali anu marang Allah raja saiki menang opo ayakuna yen to ana sapa wong mu'adziman kang ngegungno di sono menang marang brahala mau duun kanten sele bae naiteno ngarepe wong wawate wong gobene ku lali andu sanga sonam anik samun sang sembayang nalikane rukuk nalikane sujud gak eling Gusti Allah padha merek ngrukuki cagak ngrukuki tembok nyujuti tembok tapi nalikane rukuk sujud kudu kaya-kaya hanya eling Gusti Allah kaya-kaya Gusti ana ngarepe disujuti sambung biyen lah angel dah dalili samu saiki yo TV bal-balan nak ambil kaso didelok nak kene mbok keplok-keplok sapa wirang berongo sono opo bocah sak mono wae nak wetane teko anake sapa bae yo sak menake ono bocah 50 nang cilik-cilik kabeh sama-sama nu delok TV iku delok opo yo mosok bapake gak ngurusi nah wis jam 1 nambe ngombe kopi wis hitung jam sak cingkir, cingkir karonan atau dari ku sak menewakai langit-langit ini lho lalu apa kan turut aja iso lho anak pondok ya bebas gak kira ditarik nalikan melok ngaji melok apa apa jam sisi yang sak menewakai apa jam seket dulu TV sampai ngopi nah wis jam sisi bengi Pak Nimbok ini sudah boleh ikutnya anak itu. Wes, saya balik mana? Nalikannya rukuk sujud kudu teman-teman sama lali segala-galanya. Kaya-kaya Gusti Allah nak ngarepe cekak ngerukui cagak. Ngerukui tembok, nyujudi tembok. Malah ngono gampang ini. Wes. Awyakun atau ono sopa wong mu'adziman iku ngegungno lil haid maring tembok. Kalau tembok ana tulisane Allah dipain ate ana ngarepe wong wae ta wong gofile ku lali andu samara haid. Iki lah akeh banget wong salat rukuk sujud ngrukuki tembok nyujuti tembok. Nah iku lah mergo nalika rukuk sujud ku lali. Dadi wong rukuk sujud kudu musatno konsentrasi kaya ke Gusti Allah nang ngarepe. Iki sing wangi dilatih pelan-pelan ya diulang no dikandak no. Wa idza kharaja nalikane metu angkauni ta'ziman. Nalikane metu apa? Rukuk atau sujud ya. Apa rukuk atau sujud ayaku nangka ora sangane sanga ento ana apa rukuk atau sujud itu tak dimengegungno marang Allah. Anak kapan sama rukuk sujud gak niat nyujuti ngrukuki Gusti Allah. Ya lam yap kora kari ora tetep ila mujarratu harakati dzori angin. Meligine gerak ing geger waro silan sirah marek padha sak olahraga ngono ya. Diluk dangak mosok cah sholat padan wi olahraga sholat iku kelakuane rohani ya bukan jasmani tok jasmani nganut rohani sebabin dandani sholat kok angel kaya ini
walai saurano piye kau dalam ruko minal masakop songor koso mampu barang yuk satu kang den tuju al imtihan apa ujian bilantaran ma ikulah muka tujuannya ruko iku mau ngeruko ikunya judi Gusti Allah kudu diuji dilatih sampai iso sumaya almukan dadi ana sapa wong hu ing rukuk ta sujud imaduddin imadadin ing cagake aku engko salatu cagake agamu muni gampang ya as-salatu imaduddin salat iku cagake agamu sapa gak iso kucing iso ngomong ngono maksudnya cagake agamu ya kudu salat ya sampai rukuk sujude kaya ngono mau sing diwaca Fatihah kudu ngerti maknane dungane kudu ngerti karepe rukuk sujudi kalau ke Gusti Allah no ngarepe baru kena diare cagak ya agamu ayo akeh-akeh dalu as-shalatu imaduddin temenan ta iku ngenang salat tambah ngrubono agamu salat yang ngelamun tapi dilatih pelan-pelan mulai cangkeme tok sampai hati ini wal fasil bainal kufri wal islam wal fasil yang kami sano bener ku antara wong kafir nek Islam nek Islam wa salat. Gak salat ya dianggap kafir, salat ya wong Islam. Tapi salat temenan bukan salat-salatan. Salat ngelamun mau, ngeluk geger. Wah yo kadam lan den disikno. Apa kadung rujuk ing rukuk ya. Sak-sak jane ya salat cah iki mau. Tempe enak mau. Alal haji ngalana marah haji. Wasa ibadah dan sekabing biro-biro ibadah nomor cici sholat haji nomor limo aduh karena di hari terakhir mari syahadat terus sholat mergo apa sholat iku toto coro iku omong-omongan sowan sujud ring Gusti Allah jadi latihannya nalikane sholat sholat temenan ya wajib dan wajib Al-Qadlo mateni bisa mbak tapi sebab ninggal ini lho, rukuk mana, mbak ini rukuk mana dirujuk ada dengan apa ya, nyobohnya sholat rukuk itu mau rukuk tok alal khusus yang atasi khusus wong sing gak sholat harus dipateni sampai kelasnya kaya ngono lho dianggap wong kapir begitu, tapi sholat temenan dandani sholat yo sampai iso dadi sholat sing temenan iki butuh sampean noto masyarakat untuk ngulangi supaya yang Islam iki cek iso dadi Islam temenan. Temenan nek salat apa sing diwaca kudu ngerti cara Jawane dilatih kaya omong-omongan karo Gusti Allah, kaya wong Hindu wong Buddha nek ngono ya. Nek njero guwa ning guwa gak mbakat. Nek padha kene pas diundang nek ngene pondok Hindu sak donya nek Lucknow nek India. Ini rong dino nek kono. Ya. Lah tak delok iku ana terbange ya, ana kendange. Wake wong Cina-Cina apa Inggris Prancis nek kono kulit-kulit putih. Pakane sak lanang wedok kumpul. Lho. Nalikane ngelagokno wis warane Allah tak delokku nangis, gawe nangis temen iki. Pan banget wae tabot brong tok bring tok brong tok brong buang keplok-keplok. Umar ku alon-alon maca apa ngene. Nang iki tak delokku nangis temenan. Padahal aku delokno masjid durung tau padha wong sembahyang Jumat nangis. Kok nangis? Tua-tua pirang-pirang. Tak delok kene wak nak wasi aku melok tengok-tengok nang kono. Arek ditaboi terbang wek kendang. Iku sembayange wong Hindu, aku ndelok nok ngene. Pusate Hindu nok Lucknow, mek Hindu iku tak delok iku gak padha iku. Hindu Bali mek Hindu nok India gak padha. Nok India gak ono gambar-gambar sing ono-ono kotak-kotak gak ono. Ono diobongi menyame ning gak ono. Nok kono gak padha. Bedane apa? Mungkin siji mazhab samane. Mazhab sapa? Tadi Hindu Bali mbak Hindu nek rene India gak padha koncone wong ketua Hindu sak donya sampe 2 periode lho mek aku konconan ya mbah wong jare gak ipe ngongkon ngono
Sampai turun nak kene biar enggak umama anyar-anyar nak kene. Jaman Gus Dur dan Presiden anyar-anyaran. Kok ketua Hindu sak dunyo nginep kene. Keanehan. Sing kedua, sing sek nom itu tahu nak kene sampai suwe nak kene. Jadi nanti terus ya mau berakas Hindu lah bang. Wama aro anna hadil uzmah ora ningali ingsun anna hadil uzmah saat temenikalah keagungan kula sekabeh hadil uzmah risolati iku kanggo sholat min haisu amaliha sungguh so, sekiranya kelakuannya sholat al-dhuhiro kang katok dhuhir gak mungkin nek wong sholat iku tujuannya hanya gerak geri awak sujud rukuk diluk ndangak ndonga gak pasti ada udang di balik batu padha gak mungkin nek kapsul iku mek kanggo diuntal tok mesti ana tujuannya apa di dalam kapsul ana vitamine sholat juga begitu illa ayudho fa ilaiha kejaba den kumpul ilaiha marang sholat maksudul munajat apa tujuan omong-omongan karo Gusti Allah, wawancara karo Allah ana munajat. Tapi sholat itu suatu sarana kanggo wawancara karo Gusti Allah. Lah iso ngono nek ngerti cara Jawa ne. Lah wong Jawa iki oleh khusuke tok, oleh ngapale bathuke tok tapi gak ngerti apa karepe sing diwaca. Balik maneh sholat iso khusuk nek ngerti karepe apa sing diwaca. Fa inna dzalika sak temene mengkono-mengkono salat. Yo tak kodamu den dhisik napa salat ala sawu ngalahno marang poso wa zakat lan zakat wal haji lan haji wa ghairani haji. Dadi salat nomor 1, poso nomor 2, zakat nomor 3, haji nomor terakhir. Bali dohaya wal qorobin. Bali utawi piro-piro kurban-kurban aku mendelok no TV loyo TV 9 temenan ya yuk ngono bocah itu sak sampeyan widodo pokoknya harus tiap anu harus kurban dalile ini tiap-tiap hari harus kurban nah dhewe tau kurban tak kira-kira ya terus takoni sing nok TV 9 nang kau itu mau ngeneng gak tahu korban dia ngomong tok tapi lumayan saya gelem ngomong wal korobin pira-pira korban-korban alatiya kang utawi korobin dohaya mujahadatun ku merangi li nafsi maring nafsu korban itu kan nek iso ngingoni wedus yo sama lemu wis wedus yang tercinta dicintai saking senenge lho ni korban no sapi juga begitu tuku sampai sing apik sing disenengi dikurbakno. Kowe enakno disembelih kanggo wong akeh. Pitangki silmal lawan ngurangi dhuwit. Qala Allah Ta'ala ngendika sapa Allah Ta'ala layyana luhumuha ora bakal ngenek ora bakal sampe ngenek Allah ing Allah luhumuha apa daginge kurban. Nah kena albutun kurban wala dia Allah darahe kurban. Dohaya korobin dohaya nduru asana wani asi makna albuden walaki tapi analuhu sampai wing Allah ono ya apa takwa mingkum takwa itu coro radio gelombangnya cocok sambung di marah Allah sambung marah Allah mingkum songko siro kape kurban sing sampai teko Gusti Allah bukan kok daginge bukan darahe tapi niate sampean ngurbakno wedhus sing dicintai sapi sing dijasrahno kanggo wong akeh ai sifat tegesi sifat alati kang istaulat kang nguasani apa sifat ala kalbi ngatasi ati koroto tuanggum eman lho nek iso dhuwit sing dimane-mane dikurbakno. Mekene kurbane bukan kurban sapi. Padha kurban dhuwit ge ndandani pondok.
pondok iso ndadekno calon kiai sa Indonesia. Kata hamalatu alam disali awamir saya ngondorong opo sifat buing kolbu alam disali awamir yang atasnya manut biro-biro perintah yang Allah iya almatlubah pakai fal amru fisolat ai sifat alati iya ai sifat almatlubah kang den supri lagi korban bikoyo ngono barang sing diserang diserah nomu keku perintah Gusti Allah apalagi fakai fa panjuru koyo wal amru te perintah fi sholatin dalam sholat wala arub fi af'aliha fahada fakai fal amru fi sholati wala arub fi af'aliha orang-orang cacat nih ya fi af'aliha dalam pira-pira kelakuan-kelakuan di sholat fahada mayat dulu fahadha utawi ikilah keterangan wajah pirang-pirang maiku dawuh ya dulu kang nuduno poma min khaisul makna songgo sekira makna niku dudulok jeruan nih yo ngono dadi tujuane sholat iku alas dirot ya hudur kopi yang ngatai syarate ilingi hati waktu sholat kudu musatno konsentrasi iso musatno nek ngerti apa sing dikarepno sing diwaca Pak Ingkulta ganti sisi ini Al-Fatihah Fatih Matamadun utai pasal kang nomu wolung puluh enam bismihi ta'ala muqsitun ya muqsitu Gusti Allah yang paling adil ya muqsitu kan hadau take muksito ni kal ismu hadal ismu hadai kal ismu asmaning Allah manutai sapan akhtar iku ngake-ngake no man min dikir songo dikir ya muksitu ya muksitu alhamma mako paring sopo Allah asrara mawazin ing rahasia-rahasia pira-pira timbangan-timbangan mizan mah timbangan timbangane opo timbangane ati ya bukan timbangane kanggo gula ya gak iki seperti mau untung iki rugi iku luwih menguntungkan iku daripada iki sama ibadah yang ngono aku tak ibadah liwat iki ngakeno sholat sunat tak ngakeno iki ngakeno ikon ibadah iki ini liwat pendidikan rasaku yang menguntungkan wa atharo bi batinihi alhamma asrar mawazin wa atha ngelabeti opo muksid itu gak benang asrar mawazin saus gak benang iwis a'asaro asrar mawazin fi batin dalam jeruan iman wani ngakana wiritan ya muksitu wah malah kandungan-kandungan macam-macam merasuk no jeru batin ini katakan asar rujuk iring gunung becek benang wakafa wakufia wakufia lan den jogo sopeman syarat tafrid ing kaeleane tafrid sembrono gak dadi wong sing sembrono wayu dok fi syarofi atorit panten seleh apa ya moro-moro wis apa hadal isem beda tapi wis hanu iki maksude murbae iki rajae iki fi syarofi atau yang dalam mencorongnya bintang atau ridule dhewe wa fi lan ku dalam muksitun sirrusuna sirrun rahasia li sunak ya piro-piro wong kang gawe-gawe apa pertukangan-pertukangan ini gawe ngene gawe ngono wis samuk situ malah pinter nek moro iso ngono kabeh ya
Gusti Allah sing nata. Risuna wa arbabil mawazin piro-piro kang anduweni pertimbangan-pertimbangan walau lan kedue muksitun murabba antar raja segi empat iki ngiringane muksitun jalilun kang mul jalil kok agung derajate wa hadi taikna sifat iki sifatu modele murabba alfaslu sampe wasamanun 87 bismi ta'ala jamiun Gusti Allah kang ngumpulno halal isem ya seluruh cocok apa arti isem ya ku jamun di taklifil mutafarikot kanggu ngerukuk no al mutafarikot bongkang popo pecah belah wah nek kapan ono cijining golongan pecah belah gegeran supaya cek isa rukun istiwa saya ditambah ya jami'u, ya jami'u tapi istiwa saya patayat muslimat itu kudu diwolak-walik loh jangan nanti satu ikut tok, baik kadang gak cocok delok situasi, saya ngerti sapa yang mursite oh iki ya jamu iki, ya iko tadi sampai besok pakaiannya loh, nentokno muslimat di kapan istiwa saya, saya fanatik dari iku ojo, aku sapal kabeh kok. Bangsa ngono-ngono iku. Dadi siji kebutuhan, siji donga sing diwaca. Asmaul Husna pusate donga. Endi terus e mah. Wa wa utawi jamiun iku mingkis mi atorit sangka bagiane bintang atorit wa min khawasi ustangan sing khasiati jamiun lidolah wal apik lidolah kanggo barang kang ilang atau wong kang ilang kena wal apik lah wong kang minggat wal anek bocah minggat diwirit no ya jamiu ya jamu cik teko barang ilang ngumbo ketemu maneh pamanu tae sapane wong abika minggat lawe kedhe man abdun sawo kawula biyen saiki sakno kawula nek ana besok sampean wedok te bojo sampean minggat wah nek bojone minggat wiridna iki ajami uya jamu engko carane nguri nek mar teko keluyur kuwi keteko nglencer dik nglencer kok suwi sampe 2 wulan setengah gak ngerti katut pacar baru angdulat uto ilang lau kedua yang dolar itu barang hilang, wah ada barang hilang di sapi hilang wah asal ngake-ngake naman min dikir, sama dikir ya jami rodamu kembali no sopo Allah alaih marang man dolar tau yang barang hilang iman dolar ketemu kabe barang sing hilang ala taro ada torani ngali sopo siro ilang mamaring barang istama akan kumpul biin dalam jami'un min jimil jamu so jimil apa jamu jim kan lo iso kumpul wa alifil ulfalan alif mari jim tur alif alulfa rukun jim kumpul alif rukun kumpul dari tok jar. Mari ku mem wa memul mawaddah mem kasih sayang. Mem kasih sayang iki kandungane. Jami arek sitok wa ainul atfi lan ain kanggo atfi. Padha mene welas asih. Dadi hurufe papat kabeh cara kandungane bangsa rukun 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 apa jamiun. Sampai pengen dirukuni diapani aja lahirannya beritahu ya jami'u ya jami'u berapa gampang ini wawah teh jami'un iku yusiru isyara apa jami'un ila kaulika marim pengucap siro wal basit utai Allah al basit dat kang al basit kang persok saiki maknanya pirang-pirang basit cara apa nih basit kang paring kebungahan basit beber
Wa asma'u hurufi te asmane hurufi jami'un tusiru isyara apa asma ila huwa mare huwa mul huwa utai Allah iku mu'allifun qadimun mu'allifun ta mu'allifun ya sakarepe kang rukunaken qadimun kang qadim ora ana kawitane arane qadim itu Gusti Allah walau kedue jami'un minal adad 136 wawa te 136 zaujun fardun podo biasae zaidun luweh adza'u te bagiane jami'un iku 134 tusiru isyarah 134 ila ismihi ma asmane Allah qawiyun di anna jami'al mutafarikot kena saktem sekabe barang kang pecah belah wa ghairu laliyane mutafarriqat niku layaku ora ana apa jamu mutafarriqat barang sing murat marit gak mungkin ila angkuwatin kejaba sanga kekuatan tamatin kang sempurna iso ngrukukno barang sing pecah belah asale murid korat karit dadi bersatu niku abote setengah mati la wiritane ya jamiu ya jamiu ati nek pondok katoke kok goyang murid keker-kekeran wis istiwa saya jami'u ya jami'u waktu sang sur jamek biyamidin utai oleh dan khususnya kumpulnya menungso biyamidin kalau dino kiamat misun dino kiamat menungso mulai Nabi Adam urip maneh kabeh besok kumpul. Kenapa ngendani dino kiamat yaumul jam'i iku ghurratul mencorongi majid ya majid jim ya Gusti Allah kang agung waqad yujma'u kadang-kadang den kumpulno apa jami'un baina misi antar sepadane jami'un baina musallasi musallas ya sepertelone mujami'un al adati kang bangsa angka iki ngirisan iki lho segitigane diwolak-walik kaya ngene iki diongkek-ongkek wa murabba' lan raja segi empat e jami'un kaya di segi empat tapi kaya segitiga ya iki contone al harfi kang bangsa huruf biwikin tau wifik ha kata kaya mengkene wis karek niru ya jami'un kaya segi empat kaya segitiga Al-Faslus tak samin fatal kang nomor walu asamanun walung pulau walu Fismi ta'ala al-ghuni waniyun manutai saban aksar ngake-ngake nomin dikir sama dikir ghuniyun ya ghuniyu ya ghuniyu ila antua fikohu mari sampai yang tuan nyocoki hu ikman mbak doa wani wa setengah piro gelombangi ghuniyun mau alami samun gak ler mitian ya ghuniyu yang sampai merasuk dikira yang dalam dikir hasilnya bagaimana agana moko paring sugeh sopa Allah wah sampai kata di kaya raya dilatih saiki bisu cek karek sugeh angku lima ninggalo sekabeng masih wahu barang-barang wong siwahu sakliane kau pecah itu man ya karo saya salahnya man lah ya so ngalahnya orang dia sugei mau eh sekarang si nandi ini kaman ngakai na wiritan yahoni yahoni kalah kabeh wong sugei mbak sampean